Sesapa ning alas seneng mlayu ora keri nyoto kancil seneng tetulung mring kanca. Iki awake dhewe tok bebungah saka Pak Toro. Ra ketung gula jemek-jemek ning yo ora apa-apa, tetep enak kok. Ayo kanca-kanca dibangan bareng. Pokok men iki acarane suka wari suka ya. Pokoke acarane mangan sapole nganti wetenge blendhu. Yo wis ayo dipangan. Yo pangan. Kedadian apa Mot? Kowe kok njaluk tulung? Omah dhewe tidak gajah Mot. Wela dalah. Kok iso? Ayo gak keparani. Welah ana apa Mut? Mangerti ya Jah. Kene iki omahku. Aja mbok idak-idak. Mbok yo lewat dalan liyane. Wae. Aku biasane metu liwat dalan kene. Aku yo ming arep golek pangan Mut. Iya. Neng, iki omahku Jah. Sik go urip anak-anakku lan keluargaku.
udu urusanku saiki ngeri kowe lan keluargamu gelem. Begini, bayar 65.000. Ayo, udu urusanku saiki ngeri kowe lan keluargamu gelem semingkir opo ora nek ora gelem semingkir opo kelakon tak idak-idak meneh omahmu mut. Kanca-kanca ayo mlayu. Pulang, pulang. Mlayu, mlayu, mlayu. Jen, Jen, turunkan aku, Jen. Wila dalah. Ono apa mot kok mlayu-mlayu? Gajah, Jen. Si baik jahe gajah. Gajah ngopo, Mot? Gajah ngopo? Iki lho, Jen. Gajah rusak omahku. Tidak-tidak kan bocah kasih omahku. Tidak-tidak gajah Jen omahku. Lah, ono urusan apa? Gajah kok nganti ngrusak omahmu, Mut. Gajah muni ada aku karo ida. Kowe pengen ngalahke gajah apa piye, Mut? Ya gelem aku. Nek ya piye carane, Jel? Ngene carane. Kancamu lek oke to, Mo? Wae banget to, Jel. Boyo ra iso nyawang. Gajah ke lebonono kupinge. Kancamu tidak kabeh, langko gajah loro-loro. Ya Jel, tak jogane. Ruala Jel. Leponi kupinge, leponi.
Semut. Semut. Aku nyuwun ngapura. Aku wis tobat. Ya wis ya, tak ngapura. Wis aja dibalik ya. Ya Mot, aku matur nuwun ya, tak liwat dalan liyane. Ya, aja balik ini lho. Tepuk tangan sekali lagi. Iya, memang lakone apa? Kanthi aku ora menangis to. Iki mau kok nangis terus. Oh, piye? Kayak Anjis. Kayak Anjis ya.